Lamun arasa pas dene jenengan ngerti nek gedhe roji-roji. Ora kuwi notasi kudu mudhun iso bawa aja kupingan nek kudu iso ngerti notasi. Nah iki notasine napa? Antuk jatuh krami den prayitno ing pamilih ira aja waton waton Suara mape, bapakmu sing kepake swara kaya nganti karo udut ngene. Saora-orane bapakmu jasane ya gedhe. nggih. Ning bangsa Indonesia kene bapakmu jasane ya gedhe. Oh iya. Iso minterke wong sak Indonesia. Oh nggih, kok iso? Iso, wong iso maca yen rene Pak Budi. Kok iso? Sampeyan cilik kira grajar maca kabeh nganggo Budi. Ini Budi, ini adik Budi. Ibu Budi, ini Bapak Budi. Budi belum tidur. Terus? Aja milik wong ayu kaping pindho milik wong ping telu pangkat derajat iku bisa bisa larut Dadi jalan tadi. mboten sah Lah ngopo? Mboten Suara sakit. aku ya apik. nggih amin pangestune Pak De nek mboten sah tetes dalam mau Lah ngopo? mungkin tidak tadi dalam rusuh Nek kok yo ora. Derang witaksana. keneng sambang sarah wungan kapi luluting Jujur yola gimana? Oke. Wicara kang manis manis Marane. marmane den pra